Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Jiniatil ridwa'illahi ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammadir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadi. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dhab bin Yahya Dalallah Amra fi siyah wahiyah wali jami' masyayikh dar tauhid al-hasaniyah wali jami' muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariq bil ardi ila magharibiha bariya bahriya khususan abana wa ummatina wajdadana wa jaddatina wa ustadana wa syekhana wa masyayikha masyayikhina wa liman ista'ana bisahabi wa khususan sahibi adzal kitab an-nasrul dunya al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'anna bi ulumi wa maddana asrarih wa 'ada alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Famin anwa'i dzikri. Mangka iku saking warna-warna zikir. Bal utai zikir iku asyraf wa iku luweh mulyane zikir. Wa afdalu halan luweh utamane anwa'. La ilaha illallah utai kalimat la ilaha illallah. Kalangan dikasih Nabi alaihi salatu wasalam, afdalu dzikri la ilaha illallah wa afdalu du'ai alhamdulillah. Jadi ini menerangkan tentang berzikir. Famin anwa'i dzikri bal huwa asyrafuha wa afdaluha la ilaha illallah. Termasuk macam-macam berzikir. Itu ada banyak sekali. Yang mana zikir engkang luweh mulya, zikir engkang luweh utama dari beberapa zikir yang lain, yaitu kalimat la ilaha illallah. Jadi kalimat la ilaha illallah itu termasuk salah satu dari zikir-zikir engkang mulya, engkang utama yaitu mau la ilaha illallah. Qala Nabi alaihi salatu wasalam, afdalu dzikri la ilaha illallah wa afdalu du'ai alhamdulillah. Dari Kanjeng Nabi, sautama-utamane berzikir yaitu kalimat la ilaha illallah. Sautama-utamane donga yaitu kalimat alhamdulillah. Kedua itu termasuk salah satu kalimat yang lebih unggul. Maknanya lebih utama, lebih mulia. Wa qala alaihi salatu wasalam, afdalu ma utai luwih utamane barang. Qultu maca ingsun ana ya ingsun wan nabiyun lan para nabi ning qabli sange sadurunge ingsun yaiku kalimat la ilaha illallah. Wa qala alaihi salam fima yarwi anillahi ta'ala. Fima ing dalam barang yarwi kang cerita sinten nabi anillahi sange Gusti Allah. La ilaha illallah utawi kalimat la ilaha illallah. Isni iku benteng ingsun. Waman lasat bawange dakhala mlebu sapa man. Isni ing benteng ingsun. Amina mongko selamat sapa man min azab saking siksa ingsun. Terus Kanjeng Nabi dawuh malih utamane suatu perkara yang aku ucapkan, yang Kanjeng Nabi ucapkan, baik saking diucapkan Kanjeng Nabi utawa nabi-nabi sadurunge beliau, yaitu kalimat la ilaha illallah. Sautama-utamane itu. Terus Kanjeng Nabi dawuh malih ketika meriwayatkan
saking Gusti Allah. La ilaha illallah hisni wa man dakhala hisni amina min azabi. Kalimat la ilaha illallah iku bentangnya Gusti Allah. Dan barang siapa yang masuk kepada bentangnya Gusti Allah, maka orang tersebut aman saking siksaan Gusti Allah. Jadi maknanya kalimat la ilaha illallah iku bukan sekedar kalimat, melainkan iku benteng supaya awak dhewe selamat saking siksane Gusti Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam jaddidu padha nganyar-nganyarana sira kabeh imanakum ing iman sira kabeh. Malu matur sinten sahabat. Wa kaifa hale kaya apa? Nujaddidu nganyar-nganyari kita imanana ing iman kita. Kala ngendika sinten Nabi, aksiru padha memperbanyak sira kabeh min qauli la ilaha illallah saking maca kalimat la ilaha illallah. Wa qala alaihi wasallam subhanallah utai kalimat subhanallah nisful mizan iku separone timbangan. Alhamdulillah utai ucapan kalimat alhamdulillah iku tamlau iku ngebai apa alhamdulillah go ing timbangan. Wa la ilaha illallah utai kalimat la ilaha illallah laisa iku ora ana iku laha kedue la ilaha illallah dunallahi krana arah Gusti Allah hijabun apa aling-aling. Jadi Kanjeng Nabi nate dawuh jaddidu imanakum. Perbaharuilah iman-iman kalian. Terus para sahabat tangklet. Wa kaifa nujaddidu imanana? Bagaimanakah cara kita memperbaharui iman? Kanjeng Nabi tangklet. Para sahabat tangklet ngono marang Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi langsung dijawab, aksiru min qauli la ilaha illallah. Perbanyaklah kalian mengucap kalimat la ilaha illallah. Terus Kanjeng Nabi jawab malih, subhanallahi nisful mizan walhamdulillah tamlauhu wa la ilaha illallah laisa laha dunallahi hijabun. Kanjeng Nabi, adapun kalimat subhanallah itu termasuk separone timbangan. Dadine separone soben amale awake iku kan ana amal apik ana amal elek. Lah amal apike iku ketika awak dhewe memperbanyak kalimat subhanallah iku bisa jadi ngeboti separone timbangane awak dhewe sing baik. Terus walhamdulillah tamlauhu. Terus ucapan kalimat alhamdulillah iku bahkan iso ngebeki timbangan apike awak dhewe. Jadi dari sini dapat disimpulkan bahwa kalimat-kalimat zikir Gusti Allah, zikir marang Gusti Allah, yaitu berupa kalimat la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Iku bukan sekedar kalimat zikir, melainkan ada keutamaan-keutamaan yang agung. Wala ilaha illallah laisa laha duna hijab. Bahwa dalan terus temeka apa anna amudan awastune kayu cagak min nur saking nur waqifun iku ngateng bena yadillahi ing dalem ngersane Gusti Allah. Wa idza qala kalane maca sapa alqailu wang sing ngucap la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah. Ihtazama gunjing awal zalika mengkono wadzalika amudu apa mengkono cagak. Kang kula mangandika sinten Allah taala lahu marang cagak uskun menenga sira. Kang kula mangka matur apa cagak kaifale kaya apa askunu meneng kula. Walam taghfir lan mboten ngapunten panjenengan liqa ilya marang tiyang ingkang maos la ilaha illallah. Kang kula mangka ngendika sinten Allah taala qad ghafartu teman-teman ngapura ingsun lahu marang qail wong sing maca kalimat la ilaha illallah fayaskunu mangka meneng anteng apa cagak wa rada aidan anna la abda idza qala la ilaha illallah wallahu alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.